cengkok iki jan leno leno wah kaya wonge saiki kemajuan nganggo kacamata barang kok kowe kok ya daweh men wis beng ndek-ndeke dhewe pengin nganggo apa cocok kacamata kanggo Bagong nek ora ndeke jaran kacamata jaran kae ya cocok Bagong tanggal wong kereng kentel tangkes wong wis menyunyu lagi nangkes. Nyangking bokor kencanane nganggo apa-apa ke aja dilokke ben. Iya kepengin melu mbiyak ing kahanan kok. Pira bare matur nuwun gawake mbako barang ngono kok ya. Kaya ngono kok si lanang ora tresno iki maido aku. Kaya Mimi ada mintuna. Iya. Ya sing ngono kuwi sing apik. Sandang kalawan. Nono iki. Leh kondo karo bocah e. Aku kesengsem karo suarane. Kondo, nek mung arep njaluk setlika apa kerekan timba wae. Mesti tak cawisi. Nah, aja samar. Apa dalilin? Ada lilin, alah, ayo. Ego nyulek gareng gue. Ya, iku be. Meh ning ora lho. Angale ning kene iki. Iya. Meh ning heeh lho. Heeh. Wong melek sabarna. Neno. Banget tresnaku karo angkatan bersenjata Republik Indonesia. Kang nyatane wis manunggal karo rakyat. Kuwi pancen wiwit jaman kuno, mula kudu diudi mrih langgenge manunggale ngabri karo rakyat kuwi mau. Lah diomongi ya. Tanpa manunggale ngabri karo rakyat ora bisa kuat negarane dhewe kuwi. Mula aku ngracik lelagon abri rakyat terus manunggal. Irama Mars ya Gus. Monggo. Toto ngaturake lagon gagrak. Racikanipun Petruk piyambak. Abri rakyat terus manunggal. Dados. Abri
Duh. Wah. Ki mau irama baris, aku terus ngelak ngono ae iki. Suaraning Wiraswara karo Ibu Pesinden kabarung gamelan ki kurang pati cetha. Karepmu saiki swara tok tanpa gamelan. Ya. Tata-tata ngetoke otot. Engko nek tekan tentean merdeka muni kabeh. Iya. Bengok merdeka. Iya, merdeka. Bengok. Sing semangat. Tak tak tung tak dulundung tung gong. Apri, Apri, angkatan bersenjata Republik Indonesia. Op, kurang balen yo, baleni. Was. Ora usah nganggo gamelan ning swara tok terus tak tak tundang Apri. Ya, sing semangat. Tak tak dung tak tekedung tung gong. Apri, Apri, angkatan bersenjata Republik Indonesia. Apri, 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 sedulurku, Apri, kekasihku, kuwindekku, kuwindekku, sedulurku, kekasihku, aja padha rebutan Apri duwe kita kabeh. Yate wis manunggal lahir batin tumeka akhir jaman Apri pengayoman uga kekuatan jiwa Pancasila rasa sapa marga tangguh rasa mungsa Apri rakyat terus manunggal merdeka. Waduh, aduh, atepat sing tak senengi kuwi ndekku gedhe ndekku. Kowe iki nek omong kok tanpa pener iki lho. Lho. Kowe mau piye? Mau piye? Wong kuping pilek kok tak nggo ngrungokke lho. Lah wong kuwi ndekku, kuwi ndekku, sedulurku, kekasihku lho. Kok gedhe ndekku. Ayo wong jenenge Bagong iki sluman-slumun ning nyatane sok slamet. Ya, kene genti aku. Mundur. Mundur. Bocah iki sok lapangan kok kurang er nembang apa. Ya, pokoke irama dangdut. Sulendro. Ya. Kau nak tak jaluk iki jinji-jinji rantek engko. Iya. Kuwi arep ngrumpok apa, Gong? Dadi wong ki mbok aja sok umuk. Nek umuk ndak ora apik. Iki ana lagune. Nya iki lho, ayo. Dimirengke lagu Aja Umuk Irama Dangdut.
Nek kuwi talingan nom ya penak ngrungokke nek kaya aku iki. Ngrungokke kok malu megap-megap aku. Ayo nyatane sing diladeni awake dhewe iki ya warna-warna kok mo. Ya ana sing sepuh, nyatane ya caosi sinom. Sing setengah sepuh dicaosi lelagon Asmarandana Semarangan. Nek sing lagi giyak-giyake Bagong kuwi mau. Iya, lagi mempeng-mempenge megap-megap ae ya terus yang mempeng-mempenge ya. Iya. Mbok ya kada megap-megap ya terus. Mempeng-mempenge ya. Iya ya bocah iki. Hei, kaya ngono kok di bulan baleni. Sawetawis kinaya antuk ingkang paring dawuh ketingal praptaning pandhita Kendhali Sada Sang Reksyana Madhurajak tanpa larabet. Langening kalang jawan laklar pantang muncar din londer kekun meng surem soroti tanpa deng gek ugek ugek hemel hemel sak dulito lae lae sawatara nggonku ngrungokake rerepening kabeh anak-anakku iki ndak sawang pendhita saka ing Kundalini ya saka ing Kendhali Sada Reksyana maningkeng prapteng Karang Kedempel begawan Anoman winantu karaharjan tekamu ana ing wis maku kene Anoman. Kawula nopun luni ninggih pukulun dateng kadhat katedha kalingga murda sih panakramanipun paduka pukulun. Wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhap padhanipun paduka pukulun. Iya. Banget panarimaku sira ngaturake pangabekti marang aku. Lan uga banget panarimaku dene sira tansah nyungga krama nyebut pekulun marang aku. Ngelingi kowe ora bakal kewren nonton marang kahananing Semar. Kawula nuwun ninggih. Pangestuku tampanana Anoman. Kacadhong tangan kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripih paring pangestu paduka pukulun. Mburi kuwi kok ana bocah bagus temen. Kuwi anake sapa? Apa sedulurmu apa tanggamu? Nyuwun pangapunten pukulun. Awon tanpa rupi menika yoga kula piyambak. Kuwi anakmu? Kaulono nonyinggi.
Urung tau krungu olehmu rabi kok woro-woro wis duwe anak semono gedene. Aku dhewe ya urung tau tumen ya, Gong. Lakon wayang kok rabine Anoman ya urung tau krungu ya. Mung perkara urung rabi anak-anake kok gumun. Jaman saiki iki wis ora gumun, ki ora mung jaman saiki wit biyen mulo ki ya wis enek. Mulo nganti ning tembung kumpul kebo iki ra ya kuwi ta. Engko nek tak teruske ora urung malah gareng engko kenek wong. Engko tak betho tilatmu mudhar engko. Lah kuwi anakmu patutan karo sapa heh? Ih. Nyuwun pangapunten, kula kinten pekulun mboten badhe kekilapan. Nalikanipun kula kautus nyuwun Prabu Sri Bathara Rama supados nanjihaken palengganipun Gusti Kula Rekyan Sinta. Matkala semanten kula menika kenging paekanipun Dewi Sayemprabha ingkang mapan wonten ing Guwa Windu. Iya, aku kelingan. Kowe biyen diampirke karo sing jenenge Sayemprabha. Ana kono kowe disuguh wowoan bubar mangan wowoan kuwi banjur wuta. Inggih. Mboten nyana bilih Sayemprabha menika jebul seliripun Prabu Dasamuka. Mila kula gadah tekad lebeting manah menawi kula kelampahan saged mantun nyemerepi dhateng soroting Surya malih. Kirang lega raos sing manah kula menawi kula dereng saged mergonjak Sayemprabha. Kelampahan kula saged nampi usada awit saking pakartinipun satunggiling peksi ingkang paring pitulungan dhateng Punanoman. Kelampahan kula saged nyemerepi dhateng soroting Surya malih. Mila lajeng kula inggih ngleksanakaken tekad kula kelampahan Sayemprabha kula bergonjak. Lajeng patutan setunggal inggih wingking menika. Dadi kuwi oleh-olehmu olehmu bergonjak karo si Sayem kuwi to. Sayemprabha kok mung Sayem tok. Ora uwong ora rewanda ya. Nek kira-kira duwe kesempatan kok ya maksa nyelakke lho. Anoman iki jaman nomen ndugale ora ilek tenan. Anggere sore ngono wis mangkat iki mulih-mulih bangun. Lah ya gumun to wong. Kethek kok ya iso royal iki nak gumun. Ya kuwi yo rombongane gareng ya padha to. Kowe aja nyangkut aku. Aku wis saiki wis bersih. Aku saiki wis ora ngalor ngidul aku wis deloken ketuku putih iki. Aduh, kedune anake dienggo e. Gus kowe padha slamet. Nuni ninggi. Dateng kapundi paring prembagi paduka pukulun. Wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Iya, nggare wis tak tampa. Jenengmu sapa, Heli? Menawi ndangmu kalian kula pukulun, nami kula Bambang Purwaganti. Jenenge tak apik temen. Anoman, nuwun wonten dawuh. Anakmu kok jenenge Bambang Purwaganti? Kawula nuwun nggih. Menika namung mujudaken pepenget. Gumantos ing alam Ramayana ngancik ing alam Mahabharata, mongko gesang kula sampun ngancik kalih alam. Inggih alam Ramayana, inggih alam Mahabharata. Gegandhingan tasih pinaringan gesang mongko kula gadah yoga, mila lajeng kula paringi tenger Bambang Purwaganti. Gantos ing kapurwan saking Ramayana ngancik Mahabharata. Pancen pinter oleh munggulek jeneng. Ya ngono kuwi, jeneng ki sing mengko karep. Sing mengko tenger kaya anakmu kuwi. Kawula nuwun nggih.
aja kaya putu-putuku anake bocah telu kuwi. Jenenge anak kedawan nganti angel ngapalke. Anake gareng kuwi mangan saben dina cingkrange kok. Anake jenenge Niwang Jati Kusuma. Ya mengko karep kok ya. Lah iya orang ilo. Bapak ini gebuk boto ya. Anak iku moro yakti. Apik ki anakku liragil kuwi. Jenenge iblis. Lah kok ora Idris kok mung iblis. Pamriye iki ya piye ta wong ya anak kok medene wong coba. Lahir ceprot iki kok isine ning brengose. Nih engko bangetan kok gong ning anakmu iki coba. Anak uang kok lagi merulung tahun yang penjara kok isping telu kok. Ning tak titene kok anggere cilikane nakal ki sok gedene mesti pinter. Ah ya urung karuan. Kari panggulawen kae kuwi kok. Mula jaman kuno ki tenan jenenge anak ki ora neka-neka. Ana bayi lahir lanang pas dina ngat jenenge Ngatpono. Bayi wedok lahir legi ya jenenge Legiem. Dhisik ki prasaja ning nyenengke. Lahir Kemis ya jenenge Kemis. Rebu. Anakku ki jane ya tak karepke ki ya ngono. Asma Kinarya Japa anakku ki lanang jenenge Waluya nek jeneng loro ae. Bendina ki mangsur ra wis-wis. Monggo jenenge Waluya lho. Malah jer kerokan. Dereng dangu rawuhipun penemban pegawan Anoman kula ngaturaken wilujeng. Ya Kiai Nala Garing wis tak tampa. Slamet Gus. Nuwun inggih Kiai dateng kapundi. Wilujeng penemban. Kilurah Petruk ya wis ndak tampa. Ha to pet. Awet enom penemban. Biyen ya kaya ngono, saiki ya kaya ngono. Ya mung bathuke mung ndak amba. Kuwi kanggo tenger ngetokke nek wong pinter. Pinter apa trahane budak kok pinter. Slamet Gus. Inggih Kilurah Petruk dateng kapundi? Tepat. Pomo aku ndi anak wedok ngono ngepek mantu ya gelem. Bocah kok bagus e kaya ngono taruna ngungkuli bapa lho. Lah iya. Nek didelok bapak iki jan mengingih anake kok kaya gambar winangun. Iya rahayune anakku ki tiru ibune Bagong. Lah iya tiru kowe ra ya. Buntutan terusmu. Ra ya slamet to man. Ya Kelurah Bagong wis ndak tampa. Aja kurang pangapura aku ra iso basa karo kowe wong kowe dhisik ya momong aku. Iya. Nek jane kowe iki anak-anakku nak aku lanang lho. Tak uruke kang ngendi? Lho kuwi tak anake Anjani to. Ha iya. Anjani iki dadi weda. Sapa? Anjani yem. Oh. Mung golek-golek wae. Selamat ya, Ger. Inggih Kilurah Bagong dateng kapundi? Wis rabi. Nuwun inggih dereng. Aja rabi sik. Ku ndak gelo kowe. Oh, rabi kok gelo iki. Pokoke nek jek Joko tutuke jokone sik. Wis nek perlu rasah rabi, rabi karo ra ya padha ae. Oh, pandamu. Piulang elek tok kandake bocah-bocah iki nari karo sing tuwa. Kuwi nek omong sak omong ki sing apik dadi kena ditulat. Pamane ana bayi lahir lima wong bisu bocah ya bisu. Marko ora nek sing gula wentah dadi kowe iki kudu ngati-ati nek omong karo bocah kuwi. Lah iya. Bejane ana man.
Bocah kok bagus sih kaya ngono. Gawe kaget tekane Anoman ana ing sudungku kene. Ana wigati apa kok katon semengko pengawak bojro. Yat langen ing kalang nyuwun. Aklar pandang uncaratin londer kekonang surem soroti tanpa dang. Kawulan ninggih pukulun, waleh-waleh menopo. Sowan kulawan ngerso paduka pukulun, kajawi kula ngaturaken pangabekti. Ingkang wigatos, kula kepingin badhe nyara widhiaken dateng gesang kula menika pukulun. Ingkang wigatos, kula kepingin badhe nyara widhiaken dateng gesang kula menika pukulun. Sampun kula aturaken kula wawang ajeng, wiwit kula menika alam Rama Yana sampun gesang. Ngantos ing mangke sampun ngancik Mahabharata, parandine kula taksih dipun gesangaken. Kula meri kalian swargi Paman Sugriwa tuwin kula meri kalian swargi kadang kula Yayi Jayawanggada. Sedaya sampun kapundhut kalian pangeran kenging menapa dene kula taksih dipun paringi yuswa panjang. Pukulun, ing mongko kula ningali dhateng kawontenan ing arca padha namung tansah ngrido dhateng kebatasan kula. Sasat sampun malih kula nyemrapi dhateng soroting basanta ingkang menika pukulun. Baya sinten ingkang saged nedahaken margining pecah kula muhung paduka pukulun ismaya. Hatik ndupara temen tembungmu kuwi. Sing lara wae golek tamba supaya waras, sing waras kok malah gigi mongso gelak pati, eh? Kowe kok kesusun njaluk mati ki sebabe apa? Ora maos kula kados sampun paripurna ing reh kewajiban kula. Tandane apa? Minangka kangge tandha natkalanipun kula nderekaken sinuwun Prabu Bathara Rama netepi dharma nyirnakaken satru murka ngicalaken angkaraning jagat. Wujudipun Narendra Ngalengka Prabu Dasamuka Sakwadya Bala. Gandheng Prabu Dasamuka Sakwadya sampun sirna saking muka bumi. Ateges sampun paripurna ing kewajiban kula menika pekulun. Yen kuwi sing tak nggo dasar landhep dengkul pikiranmu Anoman, kurang petungmu. Uruhanana, manawa kowe nganggo dasar dosa muka wis mati sama dia balani. Dosa muka mati ki sing mati mung ragane, nanging idam-idamane dosa muka ku isih kepengen nurip, isih kepengen bali ngerenggani ngalam kini. Mongko kini wis ora nonggon kanggu uriping dosa muka sama dia balani. Sebabe apa? Wis ora ono pangapura kanggu dosa muka, ora wajib dibeci isi dosa muka. Sebab angger dheweke urip mesti gawe geger tur ngakeh-akehake pangorbanan. Maraja baling-alingen. Geger sing sepisan Dasamuka mentala mateni kakangne dhewe. Narendra Lokapala Prabu Danapati. Kuwi upama ditengeri taun saiki ngono ana taun 1928. Dasamuka wis gawe geger. Ewadine jek diapura kon dandani pakartine. Lah kok malah gawe geger sing kaping pindho? Ya iku karo Narendra Maespati Prabu Harjuna Sasrabahu. Kuwi upama ditengeri taun 1948. Ewadine jek diwenehi kelonggaran kon dandani. Pamriya karep ben bisa ladin lungso lawan bangsa. Lah kok malah gawe geger sing luwih gedhe? Ngakeh-akeh pangorbanan. Ketitik geger sing wekasan ya iku karo Ratu Gustimu dhewe. Nalindra ing Pancawati Prabu Rama Wijaya.
Kuwi jaman taun 1965. Wiwit kuwi wis ora ana pangapura kanggo dosa mungko sak antek-anteke kuwi. Kudu dibabat tekan sak oyot-oyote aja nganti bali urip ana ing ngarcapada kene, ana ing ladan kene. Ning ya kuwi sing mati ki mung ragane. Idam-idamane dosa mungko kuwi tetep isih kepengin urip. Mongko sing bisa njaga kawaspadaning praja iku ora liya mung kajaba para satriyaning praja kang wis manunggal marang bebrayan. Luweh-luweh dipangarsani dening satriyaning praja ingkang wis kapernah werda ya kaya kowe kuwi. Kowe kuwi ora anoman angkatan 45 to? Kowe iki anoman lawas. Neng nek kowe nggih njaluk mati padha karo arep negakake negaramu. Kowe arep negakake marang para turun-turunmu kang isih mbutuhake dituntun marang para werda ya kaya kowe kuwi. Dadi kowe iki pensiun ki mung lahirmu ning tanggung jawabmu ki urung rampung. Mula kowe aja daya-daya. Lan aku percaya idam-idamane dosamu kuwi bakal bisa ngrembaka nek ana wong payok pinoyok wadha winada mung seneng cecongkeran. Kuwi bisa ngrembakake idam-idamane dosamu. Yen ana wong sing ora gelem rukun, ora manunggal lahir batine, ora tekun pangibadahe ngandelake agamane, percaya marang Gusti lan utusane, kuwi bisa ngrembakake idam-idamane dosamu. Mula anoman. Kowe aja gumampang banjur. Nyelehake tanggung jawab mung kepengin bakal ngancik ing kamuksuan aja daya-daya. Bayi bro lahir ana donya kuwi nggon bathuk wis ditulisi nasibe dhewe-dhewe. Titah ngarcapada ora bakal uwal saka kodrate uripe. Mula pedah apa dadak kowe nggih mangsa ngelak pati anoman. Mekaten pegulun. Iya. Menapa kinten-kinten taksih dangu anggen kula tumitah wonten madyapada. Aku ora ngerti. Marga aku dudu sing gawe urip. Paduka menika dewa titisipun Sang Hyang Ismaya. Apa rumangsamu dewa ki Gusti Allah? Iya. Kleru. Kleru. Dewa ki dudu sing gawe urip. Dewa ki ya titah. Ora beda menungso. Ya mung manggone sing beda tumindake sing ora padha. Ning ya padha titah. Mongko anggar jeneng titah isih nganggo apes murka karo lali kuwi jenenge titah. Mula yen kowe njaluk keterangan bapati iki aja njaluk keterangan karo Semar utawa dewane Ismaya iki kliru. Marga aku ya mung titah sewantah. Kowe ngatasa marang Gusti kang ngakarya jagat. Ngatasa marang sing ngecat Lombok kuwi. Neng yen nganti kowe mengko bakal nggih mongso gelak pati mongko durung winanci. Hei, malah salah-salah dalanmu kleru. Ora tekan nggonmu marga ngelingono. Urip ana donya ki ibarat kaya wong nyang pasar. Wong nyang pasar ki ora bakal kok ning pasar terus ora bakal. Mesti nek wis rampung oleh blonjo bali nyang omahe maneh. Lah iki balimu nyang omah ki aja nganti keliru. Aja nganti kesasar. Marga nek nganti keliru dalanmu mengko dadi bandanganing setan. Mula ngentenana wae marang panduming Gusti. Kawula lakon nyinggi lan kowe tak kandhani. Percaya syukur ora ya wis. Uripmu ki kaya uripku, lakune ning uripku, uripmu ki kaya uriping tanggal, lakune ning tanggal. Yen tanggal nom melu nom, yen tanggal tuwa melu tuwa. Cilakane nek tanggalane diuyuhi anake ya kuwi. Suwe. Kowe iki meneng ngono iki lagi penting lho. Nek kira-kira nggon penting ya aja tok lucone kok ndak. Kelangan nges. Gombal lho diomongi kok maido. Inggih kulun. Keparenga paduka paring timbul dumateng tiyang sepuh kula. Awit marambah makaping kula menika matur parandene tutur ketawur. Karana Kanjeng Rama namung tansah nggege kepengin sedo. Mongko kula tansah mbetahaken tuntunanipun pepunden kula. Lah kuwi.
Kuwi anakmu wae nyebut kaya ngono. Kowe apa ora welas karo anakmu kuwi? Ya ngenteni nek barabine anakmu to, Man, aja kesusu. Kok nek kira-kira anakmu wis rampung mudharo aku ora elek-elek. Bagong iki kasar men tembunge. Oh inggih. Namung kepareng kula nyuwun teteken saking paduka kiai supados kula saged nglajengaken utawi nutukaken dhateng gesang kula. Wong urip kuwi apa ta pamriye ora ya mung kajaba kudu ngudi marang dalaning karahayon. Lamun kepengin manggih ing karahayon uripe aja nganti ninggal marganing karahayon limang prakara. Mungguh apa to marganing karahayon limang perkara? Sepisan. Yaiku ngawurwi kejaten lan surasaning paugeraning pangeran tumrap marang kawula. Ingkang minangka dadi dhasaring piandel utawa bebundelaning tekad kang dendurung kepi. Kuwi dalan kang sepisan. Inggih. Dalan kang kaping pindho tansah nindakno bektimu marang pangeran lan utusane. Ingkang disentuh saangke kanthi srana manembah manut satataning agama kang sira rasuk iku minangka dadi srana tetalining elingmu marang sing gawe urip kawula nakna ninggi. Kaping telu yaiku dalan budi dharma tegese mbabarake sih katresnanmu marang sepadaning titah kanthi srana weweh kebecikan kanggo mitulungi marang karebitaning liyan kasangsaraning liyan manut marang kebutuhane kang den tulungi ning uga manut marang kekuwatane nggonmu bakal nulungi. Kowe nulungi marang para kang kesenakat kena ning aja nganti nganggo ibarating lilin. Lilin iki kiwa tengen dipadhang ini ngawake dhewe ndledek nganti ora krasa. Entek-entekan malah ora krasa. Lah kuwi aja nganti. Dadi kowe nulungono marang sing padha ibet ning ya manut sak kuwasamu, manut sak kekuatanmu. Aja nganti kowe lali nyang kebutuhan ing uripmu dhewe. Kawula nono dininggi. Dalan kang kaping papat yaiku kulinekno ngunjara hawa nafsu kang tumuju marang tumindak piyala. Kuwi kudu dikunjara. Pamriye supaya orang rerido marang lakumu nggonmu nindakake kewajiban liya-liyane. Kawula nono ninggi. Wandene kang wekasan ngenggonana budi luhur supaya bisa kanggo sangu utawa srana nggonmu marani marang gegayuhaning urip kang sejati. Waton kowe bisa nindakake limang prakara dalaning karahayon. Uripmu bakal tinuntun kelawan pangeran Anoman. Sikro kang patuminga wong acampo samyuang tali lerakatet wileting janda kang lengkung manguntani. Sawatawis kita yonto kue ingkang paring dawuh kelawan sang reksi Anoman kedadak praptaning Prabu Baranjono. Thank you.
mundur-mundur kumampang meletik mancolot putusing sewang ulun lamat-lamat kutoso watet nyoi lang ing belatah bejo kemayangan prataning sunedengi sing tak golek lagi lenggan oning tengahing wismo iyai yoga kiat ingsun ingkang prapto nitik pengagemane iki narindra nanging kok wangune durung tepung nyang tata krama mlebu nyang sudungku tanpa nganggo uluk salam sinuwun padha rarejo yo ndak tompo kiai aja kesengguh yen aku tambuh marga aku durung wanuh dasare durung tau weruh sira iku narindra saka ngendi sapa kang dadi juluking sang prabu ingsun narindra saka ing timbul taunan jejulukku prabu Baranjana kowe kang aran Semar iya jenengku Kiai Semar ana wigati apa kok katon semengko pengawak bojro semurupa kiai Pratakwana kene bakal golek tumbal kanggo numbali manunggaling Pandhawa kelawan Kurawa kang wektu iku bisa rukun hawit saka pakartining guru Kureksi Lumana nanging kerukunaning Pandhawa Kurawa mau ora bakal bisa langgeng lamun totanti numbalan manungsa kang boga sampir wujude kaya sira Kiai Semar ingkang mangkono manuta Semar ndak sembelih gulumu kang wigati tangguh bekakak pinarasra tumbal manunggaling Pandhawa kelawan Kurawa Dodo muntap lir kinetap Dodo bang maringo wani Tumutut paton ning lati Langap-langap waton ngucap kang tan tepunging tata krama Prabu Baranjana Loh, sapa iki? Lek noni tramwanganku Bambang Purwa ganti bocah saka ing pertapan kundul ini sumakean temen tembungmu bakal gendak sikoro marang pekulune semaya bakal sembodo nyedani punden kuwaton bisa ngelangkai kunarapaning Bambang Purwa ganti tak sawang bocah durung ilang bubuk lumpu yang ndalak kakang Sumbar kuwi arep mbeti marang Kiai Semar pancen kapon dudukin kalau metuan jopo legandang jadi ngaku hiling-hiling anak Anoman getih Senopati tumurun menyang anake ngatasi bocah urung sepiru wae wadine kok tanggap klebating sambuk ora ana sing merintah ora ana sing ngakon malang kadak perlu arep mbetengi karo Semar Anoman ora ilang kowe duwe anak kaya kuwi mau pangestu paduka bungulun kados mekaten menggah panggulawentah kula dateng anak kula pun Purwa ganti itu bet mula ya mula sing tuwa iki ditirokke karo anak. Anak Senopati mula ya jiwane ya kaya sing tuwa. Ora beda anakku, anak Petruk wis ya cilik wis ketok iso arep iso metruk. Iya. Ada anakku. Aku ki tukang rekam anakku ya pinter tuku kaset. Diam. Menang. Ora ngerti keamanan iki. Cih. Meneng ater senani ada cipta gareng. Ya mong aku iki gumun. Anake wong liya wae mbelani aku. Ewadene aku duwe anak telu bapakne diancam wong kok mung padha pating plorok. Tanpa duwe greget apa-apa.
kowe iki ngapa to, Reng? Oh, salah ya, benake kabel kok disampake. Awak ngarep ngedum rokok sampah. Tak kira nek arep mbelani iki tibake mung ngalih nggon. Ayo ngene dek pun kok jelak-jelek ngelangkai sinden ae. Tenong sapu kawat kok ya. Ugulun, apa? Kula mboten badhe negaken kalian yoga kula. Kepareng kula nyuwun pamit badhe ngawat-awati anak kula. Iya. Mangsa bodho lan matur nuwun sadurunge Anoman, kowe bakal ngrekso kentremanku ning karep kedempol ngene. Sosoro meruto wong pawono pono margono samirono lan warayang ponco bayu wisian magulingan limo ing otlatalah sing iblis lan padha kocekan. Ong tetayuang kelotor manik raja diwaku. Wangune iki kang wani nyekutak marang Ratu Gustiku. Satria Bagus. Sopo kang tadi aranmu? Menawa tambuh marang aku bali ngendi dangkamu sapa percikanmu? Babu. Ditakoni grupleka nyunjung dongko. Kaseting Gustiku Prabu Baranjana ngalindring timbul taunan. Aran ku tadi ya kalau cengkong pospono lo iya, nadian gue sapa Gus nguri sokeng pertapan kundolin yoing pertapan kendali soto aran ku Bambang Purwo Ganti aja Gus tuang mok sumari ayo aku aja ngono Gus aja maju moko siji ngebiuk bareng merora bakal tak tinggal loncat leno pangeran kelakon rangsang mutok murtok balong mokwe Gus. Ya Tuhan,
kemudian. Yaksa kruro ke kiri-kiri keng nyolir prapot labang kawalakar manguh mungsuh. Leng-leng ramyuaning kang oh.